Alhamdulillah, Mang Rofjek. Alhamdulillah. Rapopo lo buat saiki. Gimana ini, Om? Om, bocah iki untune iki. Untune kaya ngene iki. Awake pegelinu kabeh iki, Om. Mang Rofjek. Blopot, wis, rapopo iki kaya ngene iki. Wis kok ngene iki, Om, iki kaya ngene iki. Hampir jam 1. Iki leader bukan sembarangan, Om. Leader bukan acak-acak leadernya, Om. Sing di leader kae. Yang punya leader nih. Ya, Om. Untune lho, Om.